Renungan Padintenan GKJ Purwantara dinten Jemuah Pon tanggal 12 Juni 2019 kacawisaken dening Eyang Darso saking Pepantan Kismantara. Renungan ing dinten menika mendhet jejer luar saking raos ajrih. Wondene pangandikanipun Gusti kapendhet saking Serat Filipi bab 1 ayat 1 ngantos dumugi 7. Padha tansah bunga-bungao ing sakjroning Gusti. Dak pindhoni maneh pituturku. Padha bunga-bungao. Kabecikanmu iku disumurupana ing wong kabeh. Gusti wis celak. Aja padha nyumelangake bab apa wae. Nanging padha lairna saking pepinginanmu marang Gusti Allah ing pandonga lan panyuwun kelawan caos syukur. Temahan rahayu kang saka ing Gusti Allah kang ngungkuli sakliring budi bakal rumeksa marang ati lan pangangen-angenmu ana ing Sang Kristus. Amin. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Rahayu saben tiyang ingkang mirengaken sabda pangandikanipun dipun gatosaken lan dipun tindakaken ing sauruting dinten. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sedaya tiyang mesti sampun nate ngraosaken ajrih. Ajrih dhateng kawontenaning gesang benjing. Ajrih ngadepi kegagalan utawi ugi ajrih dhateng kawontenan ingkang boten kita kajengaken. Ajrih asing ganggu manah lan pikiran kita. Lumantar waosan kita wanci menika Rasul Paulus maringaken piwulangipun ingkang nuntun kita. Sami manggihaken kegiatan ingkang nyagetaken kita wonten wantun nanggulangi raos ajrih kanthi cara ingkang kebak sukabingah. Pandonga lan tentrem rahayu saking Allah. Filipi 1 ayat 1 mratelaken. Padha bunga-bungao ing sakjroning Gusti. Rasul Paulus nyerat ayat menika estunipun malah nembe ing kawontenan ingkang boten bingahaken. Panjenenganipun nembe wonten ing papan pakunjaran. Rasul Paulus ngemutaken bilih sukabingah ing ngersanipun Allah badhe nuwuhaken katentreman lan kekiyataning manah. Awit Gusti menika tuing kabingahan sejati. Kita badhe saged manggihaken kabingahan menawi gesang kita tansah ngoyot ing Gusti. Rasul Paulus ngajak kita sami mboten ngudi kabingahan ingkang saking jagat. Kenging menapa? Awit kabingahan saking jagat menika namung sawetawis wekdal lan katemtokaken dening kawontenan. Kabingahan saking Gusti Allah badhe ngawonaken raos ajrih ingkang nembe kita adepi. Ing satengahing raos ajrih kita asring gampil emosi, gampil nepsu lan angel manggihaken kesabaran. Rasul Paulus ngajak kita tetep asikep lembah manah lan kebak
sih katresnan dhateng sedaya tiyang. Kados kaserat ing Filipi sekawan ayat gangsal. Sikap lembah manah ingkang kita tindakaken minangka sunaring katresnanipun Sang Kristus. Panjenenganipun mulang kita gesang kanthi kebak ing katresnan lan pangapunten sarta sumarah dumateng Gusti Allah. Pasrah sumarah dumateng Allah menika linandesan saking kapitadosan bilih Gusti menika caket kalian kita. Rasul Paulus memulang supados kita mbekta raos ajrih ing saklebeting pandonga lan pangucap syukur. Dados ingkang kaserat ing Filipi sekawan ayat 6. Kanthi raos syukur kita badhe saged ngemuti kesaenanipun Gusti. Panjenenganipun menika Allah ingkang tansah maringaken kabecikan dhateng sedaya umat. Menawi kita raos-raosaken kanthi lebet, Gusti Allah menika sampun nyarengi lan nunggil kalian kita wiwit wekdal kepengker sakmenika lam temtu ugi ing wekdal ingkang badhe dhateng. Awit saking menika sampun pantes menawi kita tansah ngucap syukur dumateng panjenenganipun. Pangucap syukur menika mitulungi kita supados tetep lerem lan ngeleh dhateng kawigatosan kita saking raos ajrih dhateng katresnanipun Allah. Rasul Paulus ugi ngekahaken kita saking tentrem rahayunipun Allah ingkang nglangkungi sedaya nalar budi badhe ngreksa manah lan pikiran kita ing Sang Kristus Yesus. Tentrem rahayu menika asalipun sanes saking jagat ingkang namung sawetawis wekdal lan gumantung kalian kawontenan tertentu. Tentrem rahayu menika minangka pangayom lan berkah saking Allah kangge manah lan pikiran kita. Tentrem rahayu saking Gusti boten badhe saged dipun jlentrehaken kanthi nalaripun manungsa. Tentrem rahayu menika njalari kita tetep lumampah ing gesang kanthi manah ingkang lerem ing satengahing ombaking gesang. Pramila nalika kita masrahaken raos ajrih lan wasmelang ing saklebeting pandonga, tentrem rahayu saking Gusti Allah badhe njagi manah lan pikiran kita. Luwara saka rasa wedi. Kangge menika kita perlu miwiti kanthi ngeneraken manah dumateng Gusti. Sikap sumarah menika perlu katindakaken kanthi aktif kados dene tansah bingah-bingah ing Gusti. Meratelaken sikap lembah manah dhateng sesami. Masrahaken wasmelang ing saklebeting pandonga kinantenan pangucap syukur. Luwara saka rasa wedi kanthi nampeni tentrem rahayunipun Gusti ingkang ngrimati manah lan pikiran kita sami ing Sang Kristus Gusti. Amin. Mekaten renungan ingkang saged kawula aturaken ing wanci menika. Pondene salajengipun kita saged ngraosaken lan ugi saged ngaturaken raos aja kuwatir lan aja wedi kanthi ngrepekaken kidung pasamuan KPJ 3 gangsal aja kuwatir lan aja wedi.
Aja kuwatir lan aja wedi. Awit neng Gusti lan kekurangan. Aja kuwatir lan aja wedi. Temtu tinanggelan. Salajengipun sumangga kita ndedonga. Duh Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga, ngaturaken panuwun lan syukur dening wanci menika paduka sampun memulang dhateng kawula lantaran wedharing sabda pangandika ingkang kawula tampeni ing renungan padintenan dinten menika. Kawula nyuwun kekiyatan lan tentrem rahayuning Gusti ingkang nyagetaken kita ngawonaken raos ajrih. Mila duh Gusti Roh Suci mugi makarya wonten ing saklebeting manah kawula. Memulang lan ugi ngiyataken ing kapitadosan kawula. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, mekaten renungan padintenan ing wanci menika mugi berkasih rahmatipun Gusti Yesus Kristus tansah pinaringaken dhateng kawula samangke lan salajengipun. Amin.